Hei, pokoke ngene lo ca sing tak kok sing tak dungga nih pitu <laughs> cangkem black botaan emuk ngeni poko is eh uh, matur suunkukabeh kok boloko juluk saem iya baloko juluk sam sing em um, pokoke sing koriaau kok ngendi mau njepara mediun ngaju ngendi em Pokoknya ini sing Joko Jawa Tengah... Bluruh penghentiin dulu... Pokoknya aku gak iso... Nyebut nih satu-satu... Gak iso ngomong nih siji-siji... Balas nge-VT siji-siji... mergone nih... Uh, Notify ke tumpu-tumpu... Yo, okay, yo... Sing mengucap nih salam kenal... Um, karo Sainem... ah uh, salam balik matur suwun banget semoga Tuhan sing bales nih Gusti Allah sing males nih wis uh, mampir ngen warung kopiku <laughs> warung warung cocot yo wis ayo enak ingin iki ya tau mi isoni ngebacot isoni mi bakul untuk ya to semata-mata yo nang rantohane opo to cah sing digoleki isen, golek kan yo hiburan. Walaupun ndak bisa ngobrol langsung, enggak iso kenalan langsung, kenalane lewat sos kemet ya to. Iku pun iso terjalin. Ngnyatane oh ya kaya sing kenal nanggen diketok iku sing kaya sapa kae. Sing pirar-pirar ka karo wong Vietnam kaya dadi jodhone. Ibarate kita iku orang ora mikire jodho, intine lek koncoan iso ketemu iso. Adohe kaya ngopo eleke eh, pancene nduwe niatan ketemu pangga. iso ya sapa ngerti kanca-kanca kabeh pasiarah kenang makame Bung Karno, le iso mampir nanggin warunge kopi Sainem besok. Besok ge balik nang Indonesia rencanane bakulan bakulan iku kaya hotpot, le bakso warung kopi lah intine ngopi nang nangine Sainem oleh Sire iki saenem ki uh, buka warkop, warung kopi ngono ku. Datene warung kopine iki enek sing khusus ge kae wong lanang ben iso anget-anget, ben iso tambah terter, ya to, ben iso iso jentar-jentar buntute ngarep ngono kae. ane kopi rempah pokoke kopi rempah iki khusus nggih wong lanang wong wedok oleh ngombe engko iso mendeling ngarep nggih dodowi iso kenceng iso menter-menter iso atos ngono iso pokoke kopi penghangat badan kopi penghangat badan lah intine cah ngono jadi salam kenal kene sainem sai jeruk sai kucruk-kucruk si gemoy ya toh si sainem Nah, ini banget. Semoga Tuhan memberkati. Semangat menyambut tahun baru 2024. Semoga ada kebahagiaan yo. Yo make wish lah, gitu. Semoga ada damai, sukses. sukses anyar pi atau suksesnya rezeki anyar pasangan nih yang penting orang anyar yo yang rendi pasangan dua pasang dua pasangan sing jomblo ya segera menemukan jodoh lain ini nih. sing wis pasangan ya langgeng terus lebih semangat berkarya oke okay, rezek ini. stay happy stay happy stay healthy positive thinking perlu kau senem, tetep tetap aja ceruk waras sampai waras berkuaras menyakitkan